Kok wis Pak gila iki kok lewong ra. Yo, beduki yo. Ngene iki ora patek gilane. Lah piye? Karo Mas Gatot sing neng Purwodadi ya Mas. Nggih, Mas. Kene sumpel ngene, kene metu plendungane plendung. Gilani. Sing sepira Dik? Mojiroji. Iya iya. Iki nek kakak lho. Iya, ora beneran. Sano. Yes. Dayaan. Kapok kualat kowe. Kapok kualat rumah Tarno kowe. Kepleset. Men, kena lingir. Ngalemi. Nek nonton suarane Piye Tet? ora enak dipangan. Lah wong aku ki batur ki bendaraku sing nyen persawan bendaraku wae kok. Ya sing dijaluk Entet nyuwun pirsa ki ya kowe, Kak. Enak opo ya asu? Ayu. Asu. Nek iki pas, heeh. Tak pateni lho, Pri. Penghebian. Aku kesetrum suaramu. Lah karaktere suarane beda kok ayo. Oh beda. Beda ngeyangi. Kan kok iki. Tuh. Apa tele kayang-kayang. Nya. Iki lakone rantet iki. Lah apa? Iki katenara katimin reuni. Nanti kaya gajah. Mas Gareng. Yo, Mas Gareng no sing apa? Niki lah. Nggih. Oh, kula nggih. Nggih, yo tak dodoki saka kene. Yo. Mitereng ratanglangut Kene nganggo Ragil kuning ngobati endane Pandyasmara kang membo dadi wong tani sang Tyayu Srukas maranan nenggo tekalan sapin Heng apa er? Ayo nek ing ki nek sampean ing swidak yuta 70 yuta kaya sampean ing ngono. Kene mung sak pawehe ya ngono wae. son. Iya. Sliramu dadi apa? Ragil kuning. Terus kowe? Aku dadi wit-witan, Pak. Ya ora Men wit-witan. duju prajurit iki lho, Pak. Kowe dadi jaran men kok iso numpak malah. Masa kira. Ya kene ragil kuning berarti kowe Aku ambane Dan. ragil kuning. apike lara kuning kok apike. Malah lara kuning. Nyai kuning. Nggih. Wus nawara sang panji si endet kang nami anang tegalan bindeng pisan ragil kuning jakti tatan ngerti jur bali jur dangu si endet kang launung kowe ayu ragil kuning aku Panji tengkorak Asmara bangun. ya Panji Asmara bangun wis membok dadi entit Entit. Rada elek nek entit kira elek. ngene Nah, rada pekeh mlakune. Tangane ceko. oh alah Nah. ngene engko lak ora iso tarno yes ngene terus mek sirahe piye Sirahe mengleng. Ini. Nah, Nguwas, lambene perot. Nah. Nah, kita kurang nek ngono kaya nek sing kurang menjiwai. Sik. Wong jenenge apa sapa jenenge? Banyune banyu. Nek anu kira wonge gegilani kae. rombongan dagelan iki jan nganyelke tenanan iki ya Biasane aku ngopi kok. ngene ajana apik anu Mas Apa, Mas? jus alpukat ketok ijo kae Gilani. nyiksa anak buah kok ora kurang-kurang mangsaku. Nah, nganggo iki. Ben Iki nggon iki kene nggon kuping apa nggon apa? Penirong no ben ketok gegilani.
Jenenge entet ki rak wonge nggo gilani. Gilani wong desa. Iya ya. Ya. Tano ye. Ngurung-ngurung kok tarno ye. Ora iso ya sing ya. Piye iki mau? Tano ye. Tato ya. Iki nek wewujudan kaya mangkene iki gek sapa jenengmu? Oh, ya. Sapa sing ngamini? Golek Nek kancane lagi drama Golek berperan kok diamini. golek pangan. Masa kowe seneng kowe ketemu aku ning dalan aku pas mlaku ngene. Golek pangan. Apa ra beneran. Kuwi gone kancane. Kuwi ndek kakak lho, kuwi Gone ndek kancane kakak. gone kakak. Gone kakak Karanganyar kok ya di. Soalnya nek gawe ngene iki cilik wae. Lah apa, Pak? Toko jero iki. Anyang apa kowe takon marang aku lan sapa sing dadi nyenengmu cah ayu. Cahayu. Aku mineng, aku ora iso muni ayu. Lah, aku isone muni ayu. Aku ki ngene. Hah? Kita apik kowe iki malah. Apa ya? Kowe kan pas mulai operasi kan ngene yo. Wis mari. Pas apa kuwi, Mas? Mulai operasi. Bintang tamune batalke ganti kula. Kula tiliki mudhun saking nggen anu mobil kayak rumah sakit mlakune ngeten iki. Sekarang Persis sudah sembuh kakak. tenan, kaya wong kentekan banyu kae mlakune. Wis sehat saiki, ora operasi meneh wis sehat. Wis tenan, Sehat. wis iso dilalui. Wis. Wong edian. Maksudnya sudah bisa melalui penyakitnya. Proses pesembuhan iki berproses. Wong edian. Aku ayo ta, Iya. nyambut gawe ta. Kowe jenengmu sapa? Kok wewujudanmu kaya mangkono? Kowe nak nyenengku, Iya ta. anak nene. Nak nene. Emma wedi aku. Nyenengku Tarno Yes. Ora, jeneng sesatenane iki lho, sesatenane lho. Anakku entet. Apa Kaya jeneng iki lak sing duwe sawah kene iki. Jenenge sapa? Entet. Oh, Titit apa? Entet. Entet to. Entet. Entet. Entet sebelahe. Entet. Lah kok kowe ana ning kene iki perlumu apa to, Entet? Aku nek lunga tok Pak galan ana ing ya kuwi nyanti ngene. Ngendi? Nyanti. Ganti. Ya, Janti. oh Janti. Nek tanduran iki kabeh ngono aku sing gawe, aku sing nandur ngono. Ya ngono iki kabeh sing nandur sliramu, Entet. Tarno Yes. Kok gur tarno yes. Takono jenengan tanget Gusti Putri, Aku ragil tak takon tuni. ya, Entet. Nak ngono nyaah. Entet. Alon-alon, Entet. Ya. Alon-alon. Alon londet kok lecet. Itu. Sing nandur timun Nek nandur timun, ijo-ijo, timun ijo. gwedi-gwedi. Timune ijo ngendi. Kuwi sapa? Entet. Timune ijo. Heeh. Ngendi. Gede-gede. Anak nembutnya ora. Enak apane? Anak nembutnya ora. Apa to kuwi? Enak semute ora. Ah, timune gede-gede ana semute apa ora kok. Pikiran kok traveling tekan ngendi lho. Aman. Apa? Aman. Lembut. Krungu kudu semut kok. Aman ineng. Ora ana, Entet. Apa, Mas? Pemarang nganggo iki ngopo? Enggak, aku golek hiburan kok nganggo iki pokoke. Kowe menghibur aku kuduan saiki. Tak sowan. Ayo ana. Oh, aku ayo. Ya. Oh. Nyeng nakno aku. Yo nek yo. Meh aku. Yo nek yo. Hop. Iki, Mas.
Sing menduk apa tenan migrasi. Nek Oh, kon beduki to. Oh, dibeduki Mas. Yo Mas Tunjung. Yo. Kok wis Pak gila iki kok pale wong ora. Yo, dibeduki yo. Ngene iki ora patek gilane. Lah piye? Karo Mas Gatot sing ning Purwodadi ya Mas. Nggih, Mas. Kene sumpel ngene, kene metu plendungane plenduk. Gilani. Sing sepira Dik? Moji roji. Iya iya. Iki nek kakak lho. Iya, ora benerane. Tak no a. Ni. Men a. Ya, ni. Nek a no a. Ya, nek. Ya. Men a. Ya, nek. Ya, ha ni. Ya. Sano. Yes. Dayaan. Kapok kualat kowe. Kapok kualat karo Pak Tarno kowe. Kepleset. Men, kena lingir. Ngalem minya ayo nanti mon inyuk ngendi. Ora kok entet aku mung takon wae, Kak. Ngalem men kak meh ayo. Ora entet. Aku coba tak takon meneh ya, entet. Oh iya. Entet. Bop. Ngapa? Mbok sing takon geni iki. Oh iya, ya takon. Ben fungsi maru-marune lho. Ayo Tekan lho. Entet. Yo. Kudu metit lho. Entet. nek nonton suarane Piye, entet? ora enak dipangan. Lah wong aku ki batur ki bendaraku sing nyen pirsa men bendaraku wae kok. Ya sing dijaluk entet nyuwun pirsa ki ya kowe, Kak. Enak opo ya asu. Ayu. Asu. Nek iki pas, heeh. Tak pateni lho, Pri. Ayo banyak asu. Sing nandur kacang. Nek nak nur ngajeng. Apa? Dawa-dawa. Ngajeng dawa. Bungker. Ngajeng dawa bungker. Bungker kiwa apa nengen? Ya bungker ya ngiwonengen. Oh bungker. Kowe sapa? Endet. Penghebian. Aku kesetrum suaramu. Lah karaktere suarane beda kok ya. Oh beda. Beda ngeyangi. Kan kok iki. Tuh. Nyi nadala. Nando rasa marahi. Ya, tak menang. Jono dalang kok meneng. Nando a. Ya. Ki kok nek nesu iki dawane tekan kene lho. Yo, baleni yo. Nando a. Ya nek. Mek. Tulung nek ra rombongan meneng mawon. Kok tak omong Tak menang. tak omong ke Mas Gatot kowe engko dipecat lho sampean kok. Lho terus engko melu sapa aku? Iya. Piye ora bener. Coba Mas, mau jiruji ini Mas. Ya, masuk. Ning nak nur a. Ya nek. PNK. Ning nak nur a. Ya nek ya. Urung. Pokoke nek nggo iki kaya mau. Iki kan widodari sing beda. Beda. Dadi iringane pun beda. Beda no, Mas. Ya ngono ta? Ngeh.
Iki pemerabuk lah iki urea iki letong ngono ta ya. Lah ya. Letoknya malah alami lho. Sia-sia. Tak go ngrabuk tanduran kacang karo terong mau lho, Mas. Letok pun sae nggo nabuk niku. Nek nak no a. Yo nek. PN a. Nungguin ya. Ya nek yo. PNK ya nek ya angen nih nyoli Joli. nyoli Joli. Dijoli. dineng nyoli Ayo golek nggon. Kok ngedek. Agar dijoli. Ora kondet, aku mung takon wae nak. Sakit. Senengane kok le. Endet. Kok ngono tantet? nuwak rengetan Aku nggon regetan kok mlebu entek lho. akan apanya Aku takon meneh ya, Entet. iya nak jawabnya akhir Sing nandur. ya nak nur Bligo. apa Bligo. beliau Neng ajengan. beliau nih cilik apa gede Gede nantet. beliau gede Neng ajengan. beliau gede nenganyangan Neng ajengan kok. awan bintang aman Bligo gede neng Bligo ajengan. gede ning ajengan. panyanot Heeh piye? beliau gede nenganyangan Beliau gede neng ajengan. aku bintang kok mas Oh. nganmu cilik apa gede mas Sing nandur bligo ki lho Mas Gatot ra ya nandur. Nandur. maksudnya neng nganyangan mana Ora ngerti. neng nganyangan apa neng buni Buri. Buri omah apa ning Tegalan. mau pindah nganyangan mas nek beliau neng gede mau Heeh, Entet. kami nganyangan Neng ajengan. iya wi Wis apa, Entet? Nying nandur aku ya dia PNK Iya. ya dia Ayo. Nying nandur aku ya dia Ayo. PNK ya dia Ayo. ngerti nyoli Apa tele kayang-kayang. nyoli iki lakone rantet iki Lah apa? iki katenara katimin reuni Kaya gajah perang terale. Ora lho, Entet, aku mung takon wae kok, Entet. si entet atine rumangsa diece nubruk sang putri diendani kena cundrek sakti badar dadi sang panji dur bali sukarna sak negari ragil kuning katresnaning pun kakang cahayu sapa pawongan nala kang emba rupa nungging pategalan ya kuwi mau entit ya kuwi kang mbok upadi pun kakang Panjinu Kertopati ya pun kakang Panjasmara bangun cahayu ragil kuning Mas, ya ora bangun. Iya. ketoprak bubar ragil kuning matane picek Ki lho sing dadi ragil kuning dadi iki. Ragil kuning sejatine aku, Kang Mas Panji. kowe Aku ragil kuning ya aku. ora apa-apa wae sahene sak entuke Yo terambul. enenge kuwi Nggih. Ya sampun, Sampun nggih. Terima kasih Mas, matur nuwun. Arep apa? Arep piye? aku Panjinu Kertopati pun kakang Panjasmara bangun ragil kuning Ya suara bangun. Nah, iki. Kula abdinipun wajib sungkem injil. iya Kula kan dherekaken
bandara kula ndherekaken garwa panjenengan. Iki Gustimu kakung. Kok mah mbok klokop iki. Kula kan ndherekaken bandara kula. Piye kuwi? Sungkem. Aduh. Pripun Kang Panjaswara Raden bangun? Panjaswara bangun kula kan ndherekaken garwa panjenengan sungkem. Aduh. Selamat ngelilir. Wes ya Mas. Oh nggih. Arep nang ndi to Kang Mas? Iku nek mulih ngene terus piye gitu. Amin. Bayani sekalian panjenenganipun Bapak Tarno. Anggenipun nggih menika Akekwen kalian putranipun nggih menika Genduk Rasela Putri Herlinda ingkang sampun ngancik yuswa 88. Mugi-mugi lare ingkang dipun kekohi kala mau saged taruna ngungkulana bapa migunani tumrap nusa lan bangsa miwah saged junjung dhateng derajat lan pangkatipun tiyang sepuhipun. Allahumma amin. Matur sembah nuwun kula Petruk Mitin saking Karangkembang Malangjiwan Kebon Arum Klaten ingkang suwen wonten ing Laladan nggih menika Laladan Dukuh Janti Kelurahan Kajen Kecamatan Ceper. Nggih. Suwen perdana wonten ing Laladan Kajen mriki. Ya bot-bot awake dhewe kepengin nyambung paseduluran jembarake Serawung. Sapa ngerti. Sok mben sak titi wancine ditimbali suwan mrene meneh mbok menawa nek ana piyayi keblasuk. Ha iya. Matur sembah nuwun, matur nuwun. Nganti kalian para kadang Wira Pradangga kru Madya Larat jangkep komplit suwen wonten dalemipun panjenenganipun Mas Heri Suwanto. Menika ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa ngaturaken genging panuwun. Nggih menika dumateng panjenenganipun Bapak Sukidi lan pepunden kula ingkang lenggahipun wonten Kajen menika nggih menika Bapak Narno. Menika sampun dangu anggen kula Serawung kalian panjenenganipun Pak Narno nggih jalaran putranipun ingkang naminipun Mas Punto menika rencang kula nalika semanten menika nembe bertahap berjuang untuk mencarikan identitas ben untuk pengakuan sebagai seniman muda wonten ing Laladan Kabupaten Klaten. Kula kalian Mas Punto menika nggih menika ngedekaken paguyuban utawi organisasi pelopor yang perdana tumrap organisasi seniman muda wonten Klaten menika peloporipun rumiyin nggih SMKC Seniman Muda Klaten. Klub kula dados anggotanipun. Nggih kelebet ingkang wonten wingking kula menika nggih rumiyin anggota SMKC. Matur sembah nuwun. Nggih sowan mriki dipun giyaraken lumantar streaming nggih menika Studio Mentari official saking Ceper Klaten lan ugi menika dipun sengkuyung kalian sound system saking DMS. Jan. Nggih menika mijil saking Laladan Bunder Jarakan. Bunder ki melu Jatinom apa Karangnangka? Jatinom. Nggih menika saking Jatinom Klaten matur sembah nuwun. Ngeng ngong Kang Guareweng ana apa? Kanggo miyak sepining swasana ya icip-icip. Icip-icip ya. Iki wiwit sore mawis ngaturke lagu pundutan-pundutan saka ya ki keluarga panjenenganipun Mas Heri Suwanto miwah para sutresna budaya ya. Ngaturake langgam-langgam lho dhisik ya. Ngaturke langgam-langgam apa? Iki ana kadang Wira Pradangga ya ditanjake wira suarane. Weh, wira swara wiwit sore mau durung kon bawa. Ha ya. Mumpung iki ana Mas Jalimpong kalawan Mas Panut. Iya. Yo. Aku bakal nyuwun gungane kalawan Mas Jalimpong. Iya. Yo, nyuwun bawanipun Mas Jalimpong Slindro Songo, Mas. Iya. Apa? Sing mayar-mayar wae, sing gampang-gampang wae ben dibawani ngimpi ya ngimpi matur nuwun ya monggo nyuwun gunganipun Mas Jalimpong ya matur nuwun
Monggo Mas Jalimpong nyuwun bawanipun ngimpi Mas. Iya, nggo ngendhokke rasa. Iya, dasare lakon bengi iki pundutan saka panjenenganipun bae Dik Rasela kok sapa? Mbah Tarno. Ha iya. Tarno. Yes. Ha iya. Ya tak kira sing sok kulino WA kae sapa? Pak Tarno Tania Jaya. Iya. Udo iki Pak Tarno iki kengramanipun Mas Heri Suwanto ya. Ya. Wong iki kok jero anggung-anggung. Lindir apa piye? Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nek ngono ki ngandhake sing ngegengi isih melek tru. Oh iya. Nggo tandha ngono kuwi ya. Tak kira nek gugah karo ling gender. Ora. Monggo. Monggo Mas Jalimpong bawanipun. Wah. Ngambara ing awang sinambi maca WA sing lumantar HP. Wilujeng dalu Mas Gatot saking kula Bapak Ngadinu ya iki lengganan penonton setia iki. Saking tlatah Pondok Ungu Permai Bekasi nderek nyimak Sugeng Warsa enggal 2026 nggih matur sembah nuwun Pak Ngadinu iki ya. Ora tau absen ya. Lan iki katur panjenenganipun saking kula Pak Rohadi saking Desa Wisata nggih Sumawana. Wah nggih matur nuwun iki Sumawana Semarang ngono iki ketoke ya. Nggih pokoke daerah lor-loran ngono nggih. Menika sedaya para warga sami mirsani lan gelar layar tancep mawi monitor mirsani Pak Dialang. Menika kathah sanget para warga ingkang sami tirakatan wonten gubuk kula. Wah nggih matur nuwun iki ya bot-bote tresna kalawan awake dhewe direwangi nganggo layar. Sing nganggo apa kae jenenge monitor kae apa jenenge? Apa nang jenenge nang? Nganggo apa? Layar tancep dasmu kuwi kok. Takoki tenanan kok. Apa? Kompresor. Ayo. Proyektor ayo, proyektor ayo. Ayo. Matur sembah nuwun nganggo proyektor. Wah. Jan. Wah iki lho mirsani ibu-ibu kalih bapak-bapak. Oh nggih matur nuwun bincang napa dipun timbali wonten Sumawana. Iya. Iya nggih menika. Oh nggih matur sembah nuwun. Wah kathah sanget ingkang WA lumantar HP. Wah nggih. Matur sembah nuwun, matur nuwun. Monggo. Jan. Wah angger arep metruk ngene iki HP ku ki sore iki wis ndrindil ya, Truk. Ayo nganti ora kober balesi ngantek HP ku lemot Truk. Ayo saking akeh WA. Iya. Iya, monggo matur nuwun para pandhemen inggih purwa ingkang wonten pundi papan. Monggo matur nuwun. Lan ugi menika dipun rawuhi kaliyan kadang-kadang BMC ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mas Slamet. Iya. Iya. Slamet niki kuwi tresna kok. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas Jalimpong. Bebasan tanpa tepi legem jujur jagur gone arepmu kanggo gone nemuni dhewe ora mecicil kowe. Ha iya. Ora ditabuh kok muni dhewe. Iya. Monggo. Nara base mega mandung. Wah iki pengorjene iki anu isih enom iki adikku saka Laladan Bayat kono yoga kuwi mbiyen ya sekolahe ana SMKI jurusan kerawitan. Wah nek ngono kuwi ya pinter nabuh terus. Oh pinter. Jaipong barang ya baut. Kancane Mas Andreas. Ha ya, Monggo. Mubeng mideri jagat
Lek ngegem ki nek nguyuh aja sak nggon-nggon, burimu ki sumur. Wong nguyuh nang kono. Ya ora pokoke amit 1000 ngono lek ngegem kuwi. Sesama demit kudu amit 1000. Kek sia-sia wae. Sesama setan iya. Ora nggih amit 1000 amit 1000. Jan. Weh dibageke terus. Ha iya, heeh. Nggih. Monggo. Ketungkul ngumbar gagasan Embaramu satemati kowo kok ora beneran to truk aku ki truk ya monggo nyuwun gunganipun kalian Bu Timah iya ngimpi langgamipun monggo Dedek Timah yo Dedek Timah iya jan Lajengaken Bu. Wis diaturake yo ngaturi kalawan jumenenge kadang bintang tamu nggih menika Mas Gareng Mbak Mimin kalawan ya kuwi Dek Apri yo kaya apa sore-sore padang bulan Kaya
jantung. Sugeng enjing Mas Gareng. Sugeng enjing, selamat pagi, Nggih, selamat tahun baru. Selamat pagi Mbak Mimin, Mbak Apri. Sugeng enjing Mas Nggih. Petrus. Menika ngancik warsa enggal tahun Enjing. 2026. 26. Semangat baru Selamat menika. tahun baru. Semangat ya, yang Mas. baru nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Niat yang Pokoknya, baru. semangate wengi iki iso kegawa nganti rampung tahun 2026. Amin. Amin. Rezeki wengi iki lumintu terus mengalir nganti teko entek 2026. Amin. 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 Pak Lurah tasih lenggah. Oh, alhamdulillah matur nuwun. Pak Dan Ramil tasih lenggah. Pak Suhono. Aku wis matur mau to. Iya. Pak Sukidi iki kok nganti rampung, Nduk. Sebabe Iki ki arep mirsani nganti sak tutuke mergo iki arep dienggo bahan rembukan karo masyarakate. heeh. Sok bersih desa, bersih dusun arep merekomendasikan iki dalange, iki dagelane. Lah iki Aku karo kono. Golek rombongan liya ya. Oh iya, wis. Ya ora ya melu. ya sak paket ngono Melu, kok melu. ya. Ning tahun menika sampun dipun agendakan, Mas. Ngoten. Bijang wulan Februari mriki ngawontenaken ringgitan nyadran ruang. Oh ruwah Nggih. nggih. Menawi kula pamit dipun dawuh nggih mboten wantun soalnya nek mriki kan mesti Bratayuda. Nggih to, Pak? Oh nggih mesti mriki menika nek ringgitan gelar cariyos Bratayuda. Wah, iya. Bratayuda monggo kula Nggih. Bratayuda kan dereng purun ngaten. Oh, nggih. Bratayuda biasanya ya ora nganggo dagelan ya. Nggih, biasane mboten. Wis. Terima Nggih kula madeg sinden sore ya ora apa-apa, madeg sinden ya ora apa. Sore ora nang acara kok. Nggih. Banji kok metu sore, Banji metu jam 1. Sanadyan to mboten dipun timbali wonten sasi wulan ruwah menika saged sanes-sanesipun wekdal sanesipun mbok menawi Nggih. bincang kapan-kapan kula kalian Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri sedaya krawitan rombongan saged suwat mriki malih. Rezeki niku Mugi-mugi. sangkan parang kok, Mas. Nggih. Ning sing baku siji Mas Nggih, Gatot. pripun? Dadi ora kok mergo wis ditanggap terus pengen ditanggap meneh. Mboten. Ya syukur nek ngono Nggih. syukur. Ning sing penting siji. Napa, Mas? Mungkur ditanggap kuwi hubungane dadi sedulur. Lah niku sing langkung Niku. baku wak menika to, Mas. Nggih, ora enek mantan penanggap lan Mboten mantan sing wonten. ditanggap ning terus dadi nyawiji dadi sedulur. Prinsip kula niku angger pendak piyayi ingkang sami ndhawuhi kula niku bibar ringgitan nggih kula anggap sedulur ngeten pun Leres. bateh keluarga. Nggih. Kon dasare 2026 aku wis longgar, Pak. Oh, longgar. Longgar wektune digawe rene ngono lho, Mas. Oh, tak kira nek mergo punya kerepotan sing kepiye. Nggih. Menika ingkang mirsani ibu-ibu tasih kathah lho. Tasih kathah Menika menika. lenggah wonten kursi luar biasa tepuk tangan kagem Ya, ibu. tepuk tangan. Iya, Kita, Pak. kita sapa ibu-ibu semuanya. Iya. Halo ibu-ibu. Dek melempem, semangat. Jamaah. Alhamdulillah. Kerudungan kabeh kok Mas mriki. Nggih. Nggih. Adem ya disawang ya, Menika Pak. nelakaken bilih ibu-ibu menika nggih piyayi ingkang budaya, Mas. Nyatanipun menika sampun wanci jam 1:30. Meh jam Lah. kalih tasih kepareng wungon. Menika hebat lho, Mas. Aku arep nyontoh ibu-ibu Ah. ning omah kudungan kok sengeni mbokku ya, Pak. Lah ngapa? Lah pripun to? Lah aku lanang. Mbokmu dolane kurang atur. Lah piye? Anakku Bambang Waloyo sing karane kacuk kae lanang ya kudungan. Lah kok wong lanang kok kudungan? Lah ngerek ning paring panas nek ora nggo. Ya ora kudungan. Men ora kena terik. Oh, Ben ora panas. kepanas. Ben ora kena, Pak. Bahasamu dure ram terik ya. Terik apa? matahari lho. Tak kira nek terik tahu. Sinambi Sinambi. kantun donga Nggih. sing sae sing becik Nggih, Mas, kangge monggo. Pak Tarno utawi Nggih. Mbah Tarno sekeluarga sak Nggih. dun sak turun Mas lumebiripun Heri. dhateng Mas Heri Nggih. Sohibul Hajat. Amin. Muga-muga jinangkung reh keselamatan ya Kung. Nggih. Ayem-ayem tentrem ya Kung. Mbah Tarno pun ngantuk, Mbah. Oh, derek. Disemangatin dulu dong, pakai yel-yel. Ngono nek. Wis pri kok. Iya, iya. Lo iki lo pengen, ayo. Kene melu kabeh. Jan melu ya. Melu. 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 Oh, waduh. Musik melu ya. Yes. Yo. Yoko.
Monggo. Ayo. Ayo sing suarane lanang gede. Jenengan oleh karo komando. Aku dadi wedon neh. Tarno, Tarno, Tarno. Yes. Lho Dik Fatimah Azahra wis Dik semangat. Dek Fatimah, Azahra, yes ki ngene ora? Yes. Ngene. Oh, lemes kok. Yes kok ngene. Alah. Gul salah. Baleni lho. Baleni. Iki iso wong utuh lakone apa Tarno yes apa piye? Arep dibaleni wae. Iya. Ya jenenge ya seneng ya Dik ya. Umpama wis dadi sedulur karo warga kene iki umpama awake dhewe pas lewat iso mampir ketemu alam-alaman kabar-kabaran Nggih, sawanci-wanci panjenengan sowan wonten daerah mriki saged pinarak. Kali Pak Sukidi kepanggih. Pak Sukidi. Pak Sahono. Wah, pun komplit dulur-dulur mriki. Pak Narno. Dasare Mbah Tarno niku saking yes, dadi anu saking Wonogiri mriko. Oh nggih. Tangga kula. Sesuk rak ning desa celukane dadi Mbah Tarno yes. Walah, sinambi tetembangan nggih. Oh nggih. Oh nanjake swantenipun Dik Apri. Nggih, nggih, nggih. Mas Bawa ya, Gareng ya Pak. dereng nyuwanten lho kok ya nyuwanten. Lah nek aku rung nyuwara ki ket apa jegok. Maksudnya bawa. Oh iya. Kayak gentenan ya Cahayu. Gentenan. Sayane blas rung ngantuk blas lho aku saya. Sebabnya apa? Ya prihatin karo wedok iku lho prihatin to. Nek babakan fisik menang PK aku nek babakan prihatin betah melek Piai Putri. Bener. Turune mesti keri dhewe le wungu mesti dhisik dhewe nek Piai Putri. Betul iki. kaya suksesnya Mas Gatot ki ora kok semata-mata Mas Gatot pinter sing mayang sae ki. Terus? Mergo ya tirakate Bunda Gatot. Budalang karo Nggih. Leres. tirakate ibuke Mas Gatot. Ah kula niku tesih umur 2 tahun niku diotong-otong ten pundi-pundi. Wis turun gen peteng-petengan niku bareng kok Mas. Kula sayaket kok tesih turut petengan nggih Mas. Gaweamu kok. Nggih. Napa Mbak Apri monggo napa? Oh iya Pak Asmarandana ya Pak. Nggih. Hajat turu. Asmarandana sing iki to. Ya ya ya. Garukan Lek. Pak niku sirinene. Si Sur. Alarme iku lho, apa kae jenenge? Enggak tekku apa tekmu to Mas? konggonmu ki ora ning alarme kok. Penek nggonamu ora enek Jas. seri 85 to nggonamu. Hajat turu sore kaki. Mung sak bawa aja turu ngantek nggugah montor turu lho. Iya. Nggih. Ana dewa ngangalang jagat. Ya nyangking apa? Nyangking bokor kancanane. Ndemben nom-nomane swara wedoke apik banget. Lho, nek medhit ya apik, Pak. Gara-gara nyanyi dhuwur, Heeh. telake kolu. Lah opo. Sing kolu ki kala menjinge ya. Kalau menjingi. Ning ya senajan suaraku wis rusak ora kaya dhisik ning wis ketutup pasuryanku sing cantik dadi iso ana pemakluman saka Telek, telek. Mergo neng petengan. Ngan. Nang Yo. padangan ya semrawut. Meneh Lek. Isi. Isik. Kabutan Pangalembono. Isik Wong ayu ki nek nyuwara nganggo kain ngono ya. ulah sandang lawan Ya ya. pangan Sisan ya, entek. Pisan. ya Aku iki naruh dipaske to. Kowe iki guru kok. ya iku bagaya Kuwik-kuwik ora. lipun wong melek sabar narimo Lajengaken langgam menapa Mbak Apri? Rengu. Ya, monggo rengu Mas. Yuk, diaturke kaya ngapa yuk. Sejake ketan rengu enten apa niku
Yuk. Ayo busuk. Ana kanggo skalakan aku tresnan jor lali bebraya balik jor aku bos kanggo Mati ya Laras. Bebasan tak utama kaya ngenteni kumandangin selang langit tadine rontenente kaya di jejuwing mekasan kontran kan sering Gayeng saya gayeng kan. kaya gayeng Nanti kaya ora krasa ngono ya. andani kok Pak. Ana kang wis kalakan ageban kadesan yo lali bebraya lali yo wis kadek seluruh hatiku tansah Matur nuwun kangge lagu renggo sampun dipun aturaken. Wah, nggih. Dasare Nggih Mas, pripun? iringane gumiak gayeng ora nganggo kendho kok. sesek terus ya Mas. Nggih tenan iki. Ini nek sesek terus ya kadang kala menggah-menggah lho Mas. Kuwi nggon napa? Anu kendangane iki mah lho sing nyuwara kok ya. Sakit. Apa nih sing Astane penyangan kula grumut-grumut ae lho same. Iki ki mergo sing ngendang semangat. Angger ning ceper kok semangat to. Lah iya sak lingkungan ki apa nek ora ning ceper ora semangat. ya kurang. Tapi nek ning ceper semangat. Semangat. Kowe iso ngerti sebab apa kok ning kono kurang ning kene iso pas banget. Adol gawe kok adol gawe.
Mergo semangatnya ada di sini. Mergo ana sing dituju. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Entit. Yo. Bos kalah. Entet iki ra. Ayo. Nggih, menika ugi wonten request saking lumantar WA saking kadang-kadang pandemen ringgit nomoripun nomor sinten kula mboten mangertos. Mas Gareng nyuwun prahmen entit kalian Mbak Mimpin Mbak Apri yo. Nomere wingking pinten, Pak? Nggih niki nomere wingking niku anu Mas. Niki M3 yo Mas. Nggih, nomere buri pira? Nomere buri. Rong angka pira? Nggih, Padha- 475. Opat. Nggih. Nggih, WA kula mriki. Nggih, pripun WA-ne? Ora sida ding Mas. Ngoten. Nggih. Ya Mas, wong sowan mrene mumpung di pirsani kalian bapak-bapak mimah ibu-ibu menika tasih keparengipun ngentosi jenengan lho Mas. Yo. Nggih, yo. Ayo apa? Nggih, oke. Jenengan kan odo-odo Mas Gatot. Nggih, wah, cakepane apa? Mitering rat. Oh. Anggelangut. Wis biasa ya cakepane ora apal aku. Mas Gareng, Mas Gareng, Mas Gareng. Yo, Mas Gareng no sing ngapa. Niki lah. Nggih. Oh, kula nggih. Nggih, yo tak dodoki saka kene. Yo. Mitering rat anggelangut. Kene ngapa Ragil kuning ngobati. Endane Panjasmara kang membo dadi wong tani. Sang Pyayu Srukas maranan nenggo tekalan sapin. Heng apa er? Ha ya nek ing ki nek sampean ing Sidak Yuta 70 yuta kaya sampean ing ngono. Kene mung sak pawehe ya ngono wae. Son. Iya. Sliramu dadi apa? Rakil kuning. Terus kowe? Aku dadi wit-witan, Pak. Ya ora Men wit-witan. duju prajurit iki lho, Pak. Kowe dadi jaran meng kok iso numpak malah. Masa kira. Ya kene ragil kuning berarti kowe Aku ambane ragil kuning. apike lara kuning kok apike. Malah lara kuning. Nyai kuning. Nggih. Wus nawara sang panji si entet kang nami anang tegalan bindeng pisan ragil kuning jakti tatan ngerti jur bali jur dangu si entet kang launung kowe ayu ragil kuning aku Panji tengkorak Asmara bangun. ya ya Panji Asmara bangun wis membot dadi entit Entit. Rada elek nek entit kira elek. ngene Nah, rada pekeh mlakune. Tangane ceko. oh alah Nah. ngene engko lak ora iso tarno yes ngene terus mek sirahe piye Sirahe mengleng. Ini. Nah, lambene nguas lambene perot. Nah. Nah, kita kurang nek ngono kaya nek sing kurang menjiwai. Sik. Wong jenenge apa sapa jenenge? Banyune banyu. Nek anu kira wonge gegilani kae. rombongan dagelan iki jan nganyelke tenanan iki ya. Biasane aku ngopi kok. Ini. Ajana apik anu Mas. Apa Mas? Jus alpokat ketok ijo kae. Gila nih. Nyiksa anak buah kok ora kurang-kurang mangsaku. Nah, nganggo iki. Ben Iki nggon iki kene nggon kuping apa nggon apa? Penirong no ben ketok gegilani. Jenenge entet kira wonge gegilani. Gilani wong desa. Iya ya. Ya. Tano ye. Ngurung-ngurung kok tarno ye. Ora iso ya sing ya. Piye iki mau? Tano ye. Tato ya. Iki nek wewujudan kaya mangkene iki gek sapa jenengmu? Oh, ya. Sapa sing ngamini? Golek Nek kancane lagi drama Golek berperan kok diamini. golek pangan. Masa kowe seneng kowe ketemu aku ning dalan aku pas mlaku ngene. Golek pangan.
Apa-apa ra beneran. Kuwi gak ada kancane. Kuwi ndek kakak lho, kuwi Kuwi ndek kancane kakak. gak ada kakak. Gak ada kakak Karanganyar kok ya di. Soalnya nek gawe ngene iki cilik wae. Lah ngapa, Pak? Toko jero iki. Anyang apa kowe takon marang aku lan sapa sing dadi nyenengmu cah ayu. Cahayu. Aku mineng, aku ora iso muni ayu. Lah, aku isone muni ayu. Aku ki ngene. Hah? Kita apik kowe iki malah. Apa ya? Kowe kan pas mulai operasi kan ngene yo. Wis mari. Pas apa kuwi Mas? Mulai operasi. Bintang tamune batalke ganti kula. Kula tiliki mudhun saking nggen anu mobil kayak rumah sakit mlakune ngeten iki. Sekarang Persis sudah sembuh kakak. tenan, kaya wong kentekan banyu kae mlakune. Wis sehat saiki, esuk ora operasi meneh wis sehat. Wis tenan, Sehat. wis iso dilalui. Wis. Maksudnya sudah bisa melalui penyakitnya. Proses pesembuhan ini berproses. Aku ayo ta, Iya. nyambut gawe ta. Kowe jenengmu sapa? Kok pewujudanmu kaya mangkono? Kowe nak nyenengku, Iya ta? anak nene. Nak nene. Emak wedi aku. Nyenengku Tarno Yes. Ora, jeneng sesatenane iki lho, sesatenane lho. Anakku entet. Apa Kaya jenenge iki lak sing duwe sawah kene iki. Jenenge sapa? Entet. Oh, Titit apa? Entet. Entet to. Entet. Entet. Entet sebelahe. Entet. Lah kok kowe ana ning kene iki perlumu apa ta, Entet? Aku nek lunga nek Pak Ngaran ana ing ya kuwi nyanti ngene. Ngendi? Nyanti. Ganti. Ya. Janti. Oh, Janti. Nek tanduran iki kabeh ngono aku sing gawe, aku sing nandur ngono. Ya ngono iki kabeh sing nandur sliramu, Entet. Tarno Yes. Kok Tarno yes. Takono jenengan tanget Gusti Putri, Aku tak ragil takon tuni. ya, Entet. Nak ngono nyaah. Entet. Alon-alon, Entet. Ya. Alon-alon. Alon londet kok lecet. Itu. Sing nandur timun Nek nandur timun. ijo-ijo, Timun ijo. gwedi-gwedi. Timune ijo gede. Kuwi sapa? Entet. Timune ijo Heeh. gede. Gede-gede. Anak nembutnya lah. Enak apane? Anak nembutnya lah. Apa ta kuwi? Enak semute ora. Ah, timune gede-gede ana semute apa ora kok. Pikiran kok traveling tekan ngendi lho. Aman. Apa? Aman. Semut. Krunguku tuh semut kak. Aman inang. Ora ana, Entet. Apa Mas? Pemarang nganggo iki ngopo? Enggak, aku golek hiburan kok nganggo iki pokoke. Kowe menghibur aku kuduan saiki. Tak sowan. Ayo ana. Oh, aku ayo. Ya. Hah. Nyeng nak no aku. Yo nek yo. Meh enak. Yo nek yo. Hop. Iki Mas. Sing menduk apa tenan migrasi. Nek nak no. Oh, kon beduki to. Oh, dibeduki Mas. Yo Mas Tunjung. Yo. Kok wis Pak gila iki kok wong ora. Yo, dibeduki yo. Ngene iki ora patek gilane. Lah piye? Karo Mas Gatot sing neng Purwodadi ya Mas. Nggih, Mas. Kene sumpel ngene, kene metu plendungane plendung. Gilani. Sing sepira Dik? Moji roji. Iya. Iki nek kakak lho. Iya, ora beneran. Nak no a.
ni nyo. Sano. Yes. Dayaan. Kapok kualat kowe. Kapok kualat karo Pak Tarno kowe. Kepleset. Men, kena lingir. Ngalemi nyah ayo nanti pun inyuk ngendi. Ora kok entet aku mung takon wae, Kak. Kowe ngelemen kabeh nyah ayo. Ora entet. Aku coba tak takon meneh ya, Entet. Oh iya. Entet. Bop. Ngapa? Mbok sing takon geni iki. Oh iya, ya Ben- takon. Ben fungsi paru-parune iki lho. Ayo. Tekan no. Kudu metit lho. Nek nonton suarane Piye, Entet? ora enak dipangan. Lah wong aku ki batur ki bendaraku sing nyon persa men bendaraku wae kok. Ya sing dijaluk Entet nyuwun pirsa ki ya kowe, Kak. Enak opo ya asu. Ayu. Asu. Nek iki pas, heeh. Tak pateni lho, Pri. Ayo ya asu. Sing nandur kacang Nek nak nur ngajeng. Apa? dawa-dawa, Ngajeng dawa. bungker. Ngajeng dawa Bungker. Bungker kiwa apa nengen? Ya bungker ya ngiwonengen. Oh, bungker. Kowe sapa? Entet. Penghebian. Aku kesetrum suaramu. Lah karaktere suarane beda kok ya. Oh, beda ngeyangi. Kok Tuh. Nyi Najala. Nyi Nando rasa marahi. Ya, tak menang. Jono dalang kok meneng. Nyi Nando Yo. Ki kok nek nesu iki dawane tekan kene lho. Yo, baleni yo. Nyi Nando Yo nek Mek Tulung nek ra rombongan meneng mawon. Kok tak omong Tak menang. tak omong ke Mas Gatot kowe engko dipecat lho sampean kok. Lho terus engko melu sapa aku? Ya. Piye ora bener. Coba Mas, mau jiruji ini Mas. Ya, masuk. Ing nak nur yo nek PNK ing nak nur yo nek yo PN urung pokoknya nek nggo iki kaya mau iki kan widodari sing beda beda. jadi iringannya pun beda Beda no, Mas. ya ngono ta Nyeh. iki pemerabuk lah iki urea iki letong ngono ta ya lah ya Letoknya malah alami lho. Sia-sia. tak nggo ngrabuk tanduran kacang karo terong mau lho Mas Letok Iya. pun sae nggo narabuk Iya. iki, Bang. nih nak nur yo nih PNA nungguin ya ya nih yo PNK ya nih yo angen nih nyoli Joli. nyoli Dijoli. dineng nyoli Ayo golek nggon. Kok ngedek. Ager dijoli. Ora kondet, aku mung takon wae nak. belum Sakit. Alah kok senengane kok le. Entet.
wak regetan. Aku nggon regetan kok mlebu entek lho. Akan apanya? Aku takon meneh ya, Tet. Iya, tak jawabnya akhir. Sing nandar. Ya, tak nur. Bligo. Apa? Bligo. Beliau. Neng ajengan. Beliau ini cilik apa gede? Gede non, Tet. Beliau gede. Neng ajengan. Beliau gede. Nengan-nengan. Neng ajengan kok. Awan bintang apa? Bligo gede neng Bligo ajengan. gede ning ngajengan. Panyanot. Heeh piye? Beliau gede. Nengan-nengan. Bliho gede neng ajengan. Aku bintang apa? Oh. Ngonmu cilik apa gede mas? Sing nandur bligo ki lho Mas Gatot ra ya nandur. Nandur. Maksudnya neng ngajengan mana? Ora ngerti. Neng ngajengan apa neng buni? Neng Buri. Buri omah apa ning Tegalan. Mbok pindah ngajengan mah. Nek beliau neng gede mau. Heeh, Tet. Abi ngajengan. Neng ajengan. Iya wi. Wis apa, Tet? Nying nandur aku ya dia. Ayo. Apa tele kayang-kayang. Iki lakone rantet iki. Lah apa? Iki Katenara Katimin reuni. Ini kaya gajah perang terale. Ora lho, Tet, aku mung takon wae kok, Entet. Si entet atine rumangsa diece nubruk sang putri diendani kena cundrik basaki badar dadi sang panji dur bali sukarna sak negari ragil kuning katresnaning pun Kakang Cahayu sapa pawongan nala kang emba rupa nungging pategalan ya kuwi mau entit ya kuwi kang mbok upadi pun Kakang Panji Nukertapati ya pun Kakang Panjasmara bangun Cahayu ragil kuning Mas Panjasmara bangun. Ketoprak bubar ragil kuning matane picek. Ki lho sing dadi ragil kuning dadi iki. Ragil kuning sejatine aku, Kang Mas Panji. Kowe Aku ragil kuning ya aku. ora apa-apa wae cahene sak entuke. Yo terambul. Enenge kuwi. Nggih. Ya sampun, Sampun nggih. Terima kasih Mas, matur nuwun. Arep apa? Arep piye? Aku Panji Nukertapati pun Kakang Panjasmara bangun ragil kuning. Panjasmara bangun. Nah, iki. Kula abdinipun Wajib sungkem. Injil. Iya. Kula kan ndherekaken bandara kula ndherekaken garwa panjenengan. Iki Gustimu kakon. Kok mah mbok klokopi piye? Kula kan ndherekaken bandara kula. Piye kuwi? Sungkem. Aduh. Pripun Kang Mas Panjasmara Raden bangun? Panjasmara bangun kula kan ndherekaken garwa panjenengan sungkem. Aduh. Selamat ngelilir. Wes ya Mas. Oh nggih. Arep nang ndi to Kang Mas? Iku nek mulih ngentres piye gitu. Amin. Ampun. Nggih. Sampun nggih. Sampun. Entetipun. Yo nanjake Mbak Win, yo. Mbak Win. Yo Mas Yoga disepoti Mas Yoga kaya ngapa yo? Iya, berpacu dalam melodi. Monggo yo Mbak Win nanti monggo yo disepoti Mas Yoga. Saya mau tamat.
Sepote apik iki ya. Iya. Apik, Pak Becak kok, Mas. Nah, iya cah pinter kok. Wisata. Mbak Win. Ngaturke lagu menapa Mbak menika mboten wonten pamundutan, pun monggo jenengan. Mboten wonten. Mboten wonten. Dereng wonten. Oh, dereng wonten nggih. Oh, nenggo Bapak. Mbah Tarno. Oh, nggih. Nenggo Mas Heri. Mas Heri. Nggih. Kang Masipun. Monggo. Oh, kangening Oh, ati. Kangening ati, Mbak. Mbah Tarno. Piyai semene Mbah paling Tarno. paling merdeka Mbah Tarno. Lah kok iso? Lungguhe kaya neng hik, kangening ati. Yai merdeka los. Kangening ati, Tegese nggih. Mbah Tarno bahagia ngene iki. Mbah Tarno. Mbah Tarno yes kok. Tarno yes. So nek ketemu neng dalan ngono ora tak celuk Mbah Tarno. Lah piye? Ngepi tak klakson. Yes. Nggih, monggo. Oke. Dipun aturaken nggih, monggo. Kangening Ayo. ati Kangening sragenan. ati, ya ngapa yuk. Iya, men digolek isik. Sampun. Iki kula aturaken dhateng Mas Tarno Tania Jaya ugi ingkang mriksa di lumantar streaming. Mas Tarno. Yo, nggih ga wis ketemu ga? Oh, ya. Nggih, kolaborasi musik dan Ya, gamelan. karborasi yo. Kolaborasi. Terima kasih kangening ati sampun dipun aturaken. Nggih, matur Nggih. suwun. Dawuh saking Mbah Tarno lho niki wau Mas. Nggih, nggih saking Mas Mbah Heri Tarno. ugi Nggih. ngersakaken lagu menika Mas. Wis matur Nggih. nuwun, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo selanjutnya Mbak Tika Antasena yang dari Kota Medan. Monggo. Yo berpacu Yo, dalam bermaju dalam melodi. Melodi. Melodi yo. Selamat pagi Mbak Tika. Selamat pagi. Nggih. Bareng jenengan kersa jumeneng terus ditutke kalih pasukan joget. Lah nggih. Yo ya siap. Sragen. Wih, dangdut Mbak Tika, dangdut. Oh Oh, dangdut. dereng ngaturke dangdut, Oh, Mbak. nggih. Hah? Kok Oh kajen. Dikoplo. Oke. Oke. Wis bolone Tarno yes ya. Oke. Siap. Lah kuwi mau jane Lagu kuwi ini- le nggih. dadi ente jane kuwi kok. Lagunipun menapa Mbak? Kasih Puspita Nala sampun dipun aturaken Mas Gareng, Mbak Dawuh. Mimin, Mbak Nggih. Abri. Nggih. Sampun wekdal jam 2:30 kula tak nutuke lakon. Oh, nggih. jih. Panjenengan badhe matur Nggih. menapa monggo. Nggih, mboten wonten atur sanes. Nggih. Katur Pak Tarno, Mas Heri sekeluarga Kasih, nggih. lan sedaya warga masyarakat lan Kasih. pamriksa sedaya geguyonan mbok menawi wonten lepat so kirangipun keladukipun nyuwun pangapunten Saestu, nggih. namung semata-mata kangge ngregengaken suasana nggih Mas nggih. Nggih. Nggih, untuk Mas Gatot sak rombongan sukses selalu di tahun 2026. Penutupan pakai yel-yel, Mas. Ya, penutupan pakai yel-yel. Ya. Oke, nggih. Penutupan pakai yel-yel mikmu wis mbok lempit. Disiapne ya. Neng Kartosuro tuku kates. Mbah Tarno. Yes! Nggih. Sampun terima kasih. Yo Semandoro. Mbak nuwun.